Dados asma Jengandika menika sampun kawentar. Mila bab menika ingkang anyurung lampahipun Semar kepengin srawung lan tepang kalian Jengandika sang dalang. Aduh Kyai, lajeng menapa ingkang saged kula aturaken? Kula menika namung titah sawantah ingkang cupet ing kawruh cingkrang ing pamawas. Ampun ngoten. Racake wong niku yen pinter, wong niku yen wegik, wong niku yen ampuh, mesti kaya pasemone parinika, saya isi mesti malah saya ndingkluk. Kula ngerti. Lah, nyuwun pangapunten. Dinten samangke kula sowan wonten ing pertapan Giri Wulung menika namung badhe bawa rasa. Kula namung badhe bawa raos lan nyuwun katrangan sing kanthi gamblang sejatosipun dalang menika menapa? Pirsapating sun tumiling hangulati puspita medem indah kang warni ing Nuwun sewu Kyai Semar. Tanpa kula matur mestinipun Jengandika sampun pana lan pirsa ning gandheng dika andangu, mila kula tak nderek matur. Sak ngertos kula dalang menika tiyang ingkang pedamelanipun nyolahaken wayang. Rinengga endahing catur suluk lan lampahing gendhing ingkang angrengga endahe lakon utawi crita. Lajeng intinipun pagelaran wayang sedalu natas menika menapa Ki Dalang? Intinipun wayang menika lak nggih lakon. Dene sari-sarining lakon menika bab wewarah ingkang becik, piwulang ingkang luhur. Lajeng wewarah lan piwulang ingkang dipun ucapaken dalang menika nalika dalang mayang niku kangge sinten? Sepisan kangge nuturi dumateng dalangipun piyambak, angka kalih kangge ngemutaken para-para ingkang sami mirsani wayang. Lah, lajeng kenging menapa kok piwulang kala wau sepisanan kangge nuturi dalangipun piyambak? Awit para dalang kalebet kula piyambak. Para dalang kalebet kula piyambak menika taksih kathah salahipun lan kathah dosanipun. Mila saderengipun ngemutaken dumateng tiyang sanes ingkang sepisan kangge ngemutaken dumateng dalangipun piyambak. Menawi pancen dalang niku taksih ngrumangsani dereng bener tumindake kok ndadak ngelekke wong liya wonten ing pagelaran kala wau. Dalang menika ugi menungsa limrah ingkang mesti kemawon taksih kadunungan dosa, ina lan salah. Dene bab pituturing dalang menika sipatipun lak ajak-ajak. Mongko ngajak dumateng kesaenan menika lak dipun perintahaken dening agami. Lah, lajeng menawi wonten dalang ingkang pakeliranipun namung gelar panglipur, lelucon lan waranggananipun sami jingklak-jingklak, isine piwulang kotong mlompong, tata kramane dipun tinggalaken niku dalang sing pripun Ki Dalang? Kondheng langit Katon lagi saking alit. Dalang ingkang namung gelar hiburan, lelucon lan waranggana utawi sindhanipun waranggananipun sami ting pleding ngoten pripun ngoten nika. Isine piwulang malah kotong mlompong, tata kramane ditinggal nika dalang sing pripun? Aduh Kiai Semar. Dangu-dangu kula tik gugup gagap guragapan anggen kula badhe caos wangsulan. Namung mekaten nggih Kiai. Dalang menika menggahing petang kula dipun perang dados tiga. Tiga niku napa kemawon? Ingkang sepisan nenggih dalang pangreksa, angka kalih dalang pangrembaka, dene ingkang angka 3 dalang pangupaboga. Lajeng werdinipun kados pundi? Dalang pangreksa menika dalang ingkang ngugemi dumateng pakeming wayang tanpa metang menika mangke pedalanganipun payu menapa mboten niku dalang pangreksa. Angka kalih dalang pangrembaka, tegesipun dalang ingkang ngembangaken wayang jumbuh kalian jaman kangge asung panglipur mawi pinimbuhan lelucon lan lelagon ingkang dipun garap, nanging bab piwucal luhur tetep dados intine wayang. Dene angka 3 nenggih dalang pangupaboga, watonipun payu, watonipun pajeng lan saged nguripi kangge dalang lan pangombyongipun. Lah menapa dalang pangupaboga menika mung pengin golek payu lan dalang pangupaboga niku dianggep kleru? Mboten wonten ingkang nyalahaken. Mboten wonten ingkang nyalahaken. Karana mboten wonten wates ingkang gumathok tumrap pranatan lan tata kramaning dalang. Dados gumantung raosipun piyambak-piyambak mongko rasa menika benten-benten. Dados cakriing dalang ingkang maneka warni menika prasasat kados kembang setaman, borong anggenipun methik, borong anggenipun milih lan ingkang dipun tanggap ingkang pundi. Menika purbawasisanipun para kawula ingkang sami nanggap wayang. Lah lajeng adeking Ki Dalang Sabda Kesawa menika dados dalang menapa? Sampeyan klebu dalang pangreksa, pangrembaka napa dalang pangupaboga? Ingkang wenang nemtokaken menika sanes kula, nanging ingkang biji menika ingkang sami mirsani. Karana kula dados dalang menika tujuan kula sak saged-saged dados dalang pangreksa, pangrembaka, nanging ugi dados dalang pangupaboga. Lho, kenging menapa jengandika tik ugi dados dalang pangupaboga? Kula dados dalang menika anggadhahi tanggel jawab ngopeni keluarga lan kanca rowang kula ingkang cacahipun sak bregodo. Lah lajeng upaminipun kula nanggap jenengan kira-kira biayanipun pinten? Aduh, nyuwun pangapunten Kiai Semar. Menawi bab prabiya kula mboten wani matur. Kula nderek kemawon dumateng Kiai Semar, wakton wekdalipun longgar kula mesti bidal. Lho, ngapunten. Jenengan niku dalang le ngendika nuwun sewu ampun mencla-mencli. Jare jenengan dados dalang ugi pados pangupa boga tegese golek pangan. Bareng kula takon bab prabeya tek jenengan malah muntir niku pripun? Nyuwun pangapunten. Nadyan kula ugi pados sandang tedha nanging kula mboten nate matur bab jumlah prabeyanipun pinten. Kula namung manut kalian ingkang nanggap awit kula anggadhahi paugeran. Kula nyambut damel menika kula niati ngibadah ewa semanten rejeki menika jatah sekedhik kathah badhe dados rana bebungah lan babar barokah. Sipate para manungsa amot ing kayon punika Raden Raka.